Iya lah iya wis temenan tak delok. Madyang. Iki sego pecel lucu kuah kari. Cek diweke tempe ambone sak meja biliar. Lah kuwi. Nah, daginge kulit karo daging wingi aku. Lah iki kancaku njaluk soto. Suwirane iwak sak emblak-emblak kae karo tempene tetep ambone sak meja biliar kuwi. Jentek apa ora mbuh ora kuwi nggo entek ora. Lah iki ngombene es teh jarene awan iki ngosrong. Iki hawane panas jan. Panas tenan iki tak akoni, panas tenan. Wis sotone sak mangkok gedibek kuwi nggih. Nah, iki aku njaluk lawuh kulit karo daging. Kulit karo daging, sego pecele digerujuk kuah kare kuwi, ngombene tetep jeruk panas ben glonjor kolesterol. Iki nang warunge Bu Sunarsih, kulon Puskesmas Jenangan Ponorogo. Kulone kacek 100 meter paring kidul dalan. Wis madyan.